nek Hani Kusuma ki sepote yo kudu kanggo musik. Pase. My honey. Oke. Masya Allah si cantik. Kamu tahu nggak kalau aku bisa sulapan? Ah, masa ta? Aku sebelumnya kesukaan parfum kamu apa? Aku. Iya. Aku parfumnya yang bau melati. Bau melati ya? Saya bisa memberikan aroma melati di tanganmu tanpa aku menyentuhnya. Piye kuwi, Mas? Tanganmu. Nah, pejamkan mata. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cium tanganmu, pasti bau melati. Oh iya, Bau melati? heeh. Mosok kan, Nduk? Alah, kok mesti. Nggih mau wis. Lilo sing dalu Pak Kanggo. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah. Saged pindah ke Mali ya, Dok. Pinangge malih sowan wonten desa Ngrandu. Asline Ngrandu ki lek sakjane artine ki singkat, Mas. Ora kudu NGRANDU. Oh, duwe arti dhewe. Nggih no. Ngrandu. Ngrandu. Ngeran kuwi ngerantu ngranti utawa ngenteni. Du ki duit. Kok Loh, piye? Kuwi penjabarane piye, Nduk? Ngrandu gitu. Ngeran kuwi kan ngerantu ngranti utawa ngenteni. Du niku duit. Lah niki sak rombongan ten mriki sing dinteni napa nek mboten duit? Oh iya ya. Oh iya bener. Iya ta? Iya, tak akone apik. Senadyan to kowe ayu, nyatane moto duwiten kowe ya. Loh, wong jaman saiki ki moto duwiten ki wis lumrah. Indus ekonomi sembarang barang larang, ya toh. Entuk wong kuwi materialistis kuwi entuk ning ndelok kahanan lan situasi aja kabeh-kabeh dipangkas rata. Wong urip ora gur butuhke dhuwit ning ya butuhke seduluran. Mula nek kowe ngantek kok gur ngutamakan dhuwit, kowe engko ora duwe sedulur. Wong ngono berarti pira-pira enenge ya Mas ya. Lah, kudu disyukuri. Nek iso ngebotke dulur dhisik tinimbang dhuwit. Syukur-syukur golek dulur sing duwe dhuwit. Berarti sampean ten mriki golek dulur. Sing duwe dhuwit. Pak Lurah dulur kula nggih. Nggih. Bapak Lurah Sugeng Dalu Bapak Suparti. Suparto kok Supar. Pak Suparto kok Bapak Suparto. Sing ngebel kowe anu to, Han? Sing ngebel kowe lak Pak Parto piye, Mbak to? Nggih. Lah nggih. Lewat Mas Poncol. Oh, mana? Oh alah Mas iya. Ngoten. Suparto ya aneh tegese dhewe nek aku Mas. Oh kono yo arti dhewe. Nggih no. Diani cah ayu-ayu dia pinter ya Mas. Kula. Su Kuwi sumeh. Lho jenengan lek mirsani sinten Pak Suparto kiket mau mek. Ngaten. Iya, pinter cah iki. PS tuh ya Pak, pinter ya Pak ya. Sumeh. Mak ning warga masyarakate sumeh seneng srawung. Mula to sakniki 2 periode nggih Pak nggih. Betul. Mugi-mugi periode selanjutnya tetap menjabat menjadi lurah Desa Ngrandu. Amin. Ning penting syaratnya kula besok ditangkap lho Pak. Ya. Kak ya. Kuwi mau Supar, terus terakhir Pat lho. Parwo. Su niku sumeh. Oh, Par. par. Sak paran-paran memuji Mring Hyang Widi. Oh berarti di mana tempat Di dia mana selalu tempat ki berdoa. berdoa. Jenengan napa nek perso ki sedekap ngene to Mas? Nggih. Tangane ki wis ngene iki. Ngeten lho Pak Kang, ngeten. Dikir. Oh. Ora, Ngapa? kapalen iki jenenge. Ya dikir. Tasbih. Nggih, dikir ndongakne awake, ndongakne keluargane, ndongakne warga masyarakate, ya ndongakne desane. Oh ngono. Terakhir. To To kuwi Toto Karto Tentrem lan Raharja. Toto Karto Tentrem lan Raharja. Oh, iya. Mula Desa Ngrandu menika dados desa ingkang Toto Karto Tentrem lan Raharja mergi kan dipimpin Bapak Suparto. 2 periode loh Mas. Muga-muga tahun ngarep dadi meneh. Amin Dadi meneh. Allahumma. Amin. Terus yo nanggap wayang meneh. Nggih. Alhamdulillah kowe kok iso to didadak karo Pak Lurah kemongan. Kula. Apa pas prai apa pancen yo? Lah kula niki sakniki pun mboten baku kok. Oh, Nggih, suran ngeten niki nggih nganggur. Oh. gak jeng Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh teng. Nek kowe ngerti alasannya apa Hani kok iso tekan? Yo turah ngerti no. Apa? Sadurunge wis WA aku sik kok. Apa ya? Jenengan apa nderek Pak Kanggo tanggal 14 nggih ya wis nek aku dijop alus ndujak mangkat aku. Lah ngopo enek jenengan kok. Mergo tresnane karo aku. Lah ya, iki ana pamundhut dohan. Nggih. Oh pilihan dhewe ya. Nggih. Ah, iki ana sing nyuwun lagu pepeling. Pepeling. Sing urung iki mau
Apa iki? Iku mau Mbak Mayang sing kuwi. Idam Sari. Jam Sari. Heeh. Idam Sari ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Mak, kelingan Mbak Mayang tato mau jereke ora adus 7 dina. Tatone langsung nambah ning geger. Nambah apa? Gambar emping. kowe kadas ngawur. Kowe kadasen. Lah iya. Tambah melih sakniki tatone, Pak. Apa ya? Tato wineh iki lho ning pundak iki lho wineh, Pak. Ini apa? Wineh pari. Wes. Lah iki oyote ning isore. Lho. Lah sukete. Lah kuwi isore neh. Nembang ya nek aja gatekno. Nanong. Ayo, bawani sik ndokan. Ya. Duh, wong. Ya kena. Duh wong bekus. Dalem. Nek jenengane bladus kok. Bladus mbok men. Menika Mbah Semo kula aturaken ya mau podang kuning sampun Mbak Elisa. Menika nyidam saripun Hani Kusuma. Ayo. Iki ketembangnya mau gandrung iki. Aku gandrung kene, Pak. Iya no. Sing seneng aku apa sing seneng kene? Seneng sing wedok. Oh, berarti aku sing diseneng kene. Heeh. Jane wegah aku jane. Kok wegah mau elek ngerapek-ngerapek. Iya Cahayu. Alah ayune tupuk undung Masya. Apa to awakku dhewe dijak mlaku-mlaku ngalor ngidul ngono kok mau meneng ae. Wong ayu jak mlaku suasana. Maneman nek mlaku-mlaku ndak kakeke capek. Mending ning omah dipangku, dilus-lus pijeti pundake, nek wis turu juga dolanan. Alah. Apane sing dienggo dolanan? Rambutnya dikelabang, disisir ngono. Cahayu iki sing nggo dolan ku rambuté, liyane gak entuk. Duh dewa Jawata besok kapan katekan jejer lan wong popo tenan Pak sumpah lho aku rambut bayar ikhlas yo Pak Kanggo yo Gai Pak Kanggo apa ngerti kok Pak apa ayeme Pak biyu alah gak inget-inget rene kowe pengen kowe alah ora mungkin kowe kuat mangku alah iki lho ya iki lho keluwiyane dagelan iki timbang dalange nek dagelan ki iso mangku sinden dalange gelem ora gelem ya ngedep debok ora apa-apa Pak debok lah yo halus jajal kok lus-lus halus e pol Pak kuwi debok jajal lus-lus halus to halus ya guremane gak iso ngentut dudu mukrime ndak boleh au umpama sira nahkoda rasane piye Reng mangku Hani Kusuma piye rasane rasanya lain bedane nggon apa lain bedane nggon ketebalan dan juga kemantangan Ntreno yo diganjel sepon ae mulai. kuwi mau to Sepon kuwi. layak buat gua ketebalannya masuk batinku ngono lah sepon nanong ya Tanpa prau sasadara den
nyidam sari mau jane neng sing request lho Reng. Pripun? Anu mbok sekali-kali anu Mas Gareng niku kondalang ngono kuwi. Lah ora usah ngono to Pak, kula iki menghargai jenengan. Apa iya? Nggih ngono aku mayang gek piyai kene do pirsa. Yu lah tek wayangane apik Garengi, engko sok taun ngarep nanggap aku. Sing Gareng gendi Pak Kangko. Engko mosok ngono enggak. Aku mbagong nek aku. Ya sak kelas lah pemaku dandan Bagong iki guys. Sak kelas karo Bagong Blontor. Ning nek umpama kula entuk usul, apa? jenengan aja Bagong. Lah ngopo? Kebagusan. Jenengan nogok. Toko ki lambene ombo e. Ya. Lah iki mau wis didhawuhi karo Pak Lurah, Ndukani karo Mbak anu Mas Gareng. Nggih. Kon ngebarke jam 3 mergo selain ngruwat ya ndelok bal-balan Spanyol karo. Lah kok ya rono meneh. Jenengan iki fokus. Rasane ya sangae. Engko gek ku ya wis streaming. Wis siap iki. Fokus. Yo garap campur sari ya Mas. Sendika. Idam sari. Ayo buka saka keyboard. Yo digawat iramane rada ngampat sithik le. Mas Kasih. Iki sing ngendang Mas Kasih. Oh niki asmanipun Mas Kasih. Sardi. Kae. Anu enek request saka mak-mak Indonesia mongko duet karo Hani Kusuma. Oh. Masya Allah. Nggih, siap. Nang ndi cae? Niki lho Pak, Ndi? ngrebab, Ardi ndi? ngrebab nembe ngrebab. Kudu kuwi dudu Ardi. Kuwi Arnold. Oh, anak. Ya. Batenku Mas Sardi kok malah nelungsungi. Mlungsungi saya alus, rumah saya tuwa. Ayo. Kembangke nok. Ya coba kayak apa? Yuk. Puji, terima kasih. Mas Pomo, terima kasih. Bunda. Pasir atau banter ke Mas? Ya, harus kibote. Yuk. Campuri. Siap Mas Pomo. Yo, dangdut ke, kanca. Mas Pomo, terima kasih. Alis Santoso.
Luar biasa, Masya Allah.